godhong tan ora ubah sawirana ananging namung sareng pradonga ingkang hababar wonten ing antariksa handamel singkaing kalbu senadyan to kathah papan kang indah ngedimeni ananging boten kadya bali wismanipun ingkang kinurmatan banyuwun Bapak Mustofa Trasan Ibu Lili Jayanti senadyan to ing taritis jejel riyel ginumit adupaken nunggal plataran ananging boten kadya bali wismanipun ingkang kinurmatan banyuwun Bapak Mustofa ingkang sampun sumadya tarung sangadawing tarung sampun sumadya sasana palenggahan minangka kagem lelengganipun warga agung saking kang kinurmatan banyuwun Bapak Siato Trasan Ibu Purwati sangadawing tarung sampun sumadya sasana rinengga kang sinebat sasana Puadi minangka sasana rinengga kang sinebat sasana Puadi kagem lelenggan sirat majaripun pinanganten Dimas Ayu Andriani Francisca Trasan Kamas Bagus Rendika Adityata pilih binatang sampun paripurna pun gantian pun hari ini sudah berrasul kantin sampobul bukan gublok rokok pinangi bagio kuliah kali seliting sampi kolo sakit atas melakukan sakinah wawat tawarong amin dilipit di jawa lakir amin Allah kuliah kali seliting sampi kolo Anggiripun Ustaz Majaripun Pratani Mas Ayu Andriani Francisca Trasan Kamas Bagus Rendika Adiyatna Muga-muga promotan sang gampil kupati Muga gampang Anggiripun pantosan gampang pangan Muga-muga promo Katut pegreng Gusti Kampo Bagus Pinaringan Prati Menyang Toto Jalmo Pinaringan Putro Pinaringan Putri Kami Gunotun Raming Nusobo Sagomo Yang sepuh kekali Mandri Kang Puspitoro Kasiring Samirono Mri Sinar Gading Arum Gandanyo Hadirin sirat Guru Giru Sen jagat saya sini Kumyarmo Probo kita Gondo Wido Sumulat ambabar Tejo Moyo Tejaripun Kang Mas atau yang suraring sang Bagaskara biar busana lir kadya tarang bono pinapi satria muda sang barang kang astos sakal pataru jiwa daru jadaru kang sinebat kembar mayang satria kang sampun pinilih atak tangguh tanggal jawab minawa Kang Mas manjing wonten ing sasana panggih jumangking satria sakembaran putri sakembaran adarga titilastane kanthi cara silih kalpataru dewa daru jajar kang sinebat kembar mayang putra putri berjalan foto adarga titilastane kanthi cara silih kalpataru dewa daru jajar kang sinebat kembar mayang minangka kagem purwakane kanthi cara pacara panggih bilangan Kawisto paripurna bareng dititilastan ing ati cara balang gantale kang winastan gondang kasih gondang tutur sami kemlawe anggenipun bebalang dumadi saking sedang lininting tinangsulan lawe wenang paripurna anggenipun bebalang kapanggihaken ibu ane busana mengasto Dimas Ayu Andriani Francisca Trasan Kamas Bagus Rendika Adiatna Jawa Tasmo paripurna Jawa Tasmo titilas dari ngati cara wiji dadi tumapak ing suku kanang atiku kecasanan pratondo sampun manunggal nyawiji manunggal cipta secipta karya pasukan
Lima saya Andriani Francisca Lajan sing kuastan puno mebet wonten ing Bogor sampun boten Hamiji isu kang Mas Bagus Rendika Adiatna ambal kaping 3 Mijali Sukertoro reget wonten raginipun kang Mas Bagus Rendika Adiatna Sukerpan kang katingal logis Sukerpan kang kasat netro Paripun pun ganti kangge beri Mas Ayu Andriani Francisca Hamiji syukur berkah Mas Bagus Rendika Adiatna ada yang ditilas dan ingat dicorot semenengan paripurna pun ganti ditilas dan ingat dicorot semenengan sinendan Pastoripun Mas Ayu Andriani Francisca beri kang Mas Bagus Rendika Adiatna ngangkat derajat Mas Ayu kanthi jumeneng Kawistara ini Mas Ayu Andriani Francisca sampun jumeneng lumaksana hangit dari kang Mas Bagus Rendika Adiatna ambal kaping 3 muga pun krama kang Mas Bagus Rendika Adiatna tansah emut pring garwanipun anggipun kula krama mugi ngantos ing benjang ngantos wonten swarganipun Allah amin Allahumma amin esem kemuyun Mas Ayu Andriani Francisca benhangi dari kang Mas Bagus Rendika Adiatna ambal kaping 3 anggipun hangi dari Sigitipun Mas Ayu Andriani Francisca kegandengan renggang serambut bebasani lir kadya miming kang nembe hamintono Hari ini ditilas dan ingat dicara paring unjuan tirta waning tirta mahaning suci kang mijil saking kendi pratala pilih susulipun bawa Mustafa terasani bulilik mujayati paring unjuan tirta waning mugil mantar unjuan tirta waning saged wening penggalipun nanten anggur lokromo gilir kemanti panggilipun paring unjuan tirta waning tirta mahaning suci pada ketitilas dan ingat dicara sindur binayung pilih sindur kang awrita kang awrita dumati saking pakar pun kang ibu ibu kalam kandungan kang ibu tirta kowe kang mancing wonten kandungan kang ibu mijil putra putri ingkang gila lado ing madya mangkasa tumpuri handayani Kawistara minangka sesipun Bapak Mustafa manjing wonten ing sasana rinengga kang sinebat sasana kuwadi sasana rinengga kang sinebat sasana kuwadi kang kebak kaendahan sampun ginanjang sekar taman mawar-mawar wonten ing sita rita wilis dalan jentar pilih sampun kantos disipun Bapak Mustafa anak pindarmane persebut Rendika Adiatna kanthi bantu ananging karekulir kadya putranipun nyambat paripurna pun gati tidak kisirah takluk dari papan kamulyan muga-muga siramu bebrayan gampang kulit sandawan panganing tinggon murid sedaya kaparingaken kagrojot lir kadya ilining tirta kang mijil saking kedatan ana pedhoti Bini Mas Ayu Andriani Francisca nampi kanthi legane marang bebasan ana siji ya ditampa sithik oleh akeh ya ditampa akeh nuwun panas ana sampun kemarin kuna kaya mugi wikuna tumrap kula panjenengan prayan paripurna berkati adi buka krama pikantuk rezeki kang duwe amtunipun tansah imut pripapa talasanipun minangka ingkang anggula wonten ingkang wirjiwara laganipun diterima bareng lihat kamera semua Mbak Bapak terus kami masuk kalian kapas sebelum titip kunapa ini video senyum Mbak video anakku kunapa itu
saka siramu ya tak tampa ya muga-muga nduk miguna kanggo siramu krena kanggo Kawistara. Baik. Minangka Kakang lelaki sampun manjing wonten ing sasana Renengga kang sinebat sasana Wadi. Tirta Degan ingkang awasapisan kang sinebat Klopo Kawala. Sadherekaken minangka putra katampi Mas Ayu Andriani Francis. Minangka titilastaning adicara dhahar gembul bencana ing temanten menika sampun dados jejiban. Iki sekedap nggih wonten urutane. Nggih. Tansah dibring kagung peparing uga peparing dhahar. Dereng kan wonten urutane nggih niki baru. Monggo kang masih kanggo tresnan. Ganti Mbak Ina Mas. Astu pamyuga ing pangapunten. Sopan berdua. Katon tresna satunggalipun dhahar gembul bencana ing temanten. Dimas Ayu Andriani Francis Kadrasan Kang Mas Bagus Rendika Adiatna paripurna nggih dhahar peparing kunjungan tirta degan ingkang awas sakisan kang sinebat Klopo Kawala. Ambil satu Mas, ambil satu. Baik diminum no Mas. Mugi lumantar jan tirta degan ingkang awas sakisan kang sinebat Klopo Kawala. Sikoten Mas, Mbak. Saged tentrem saged ayem. Seko. Anggil pun kromo. Sudah. Saya dipegang dulu aja Mas. Kanthi gilir nganti siap majanipun pranten Mas Ayu Andriani Francis Kadrasan Kang Mas Bagus Rendika Adiatna ngunjuk tirta degan ingkang awas sapisan kang sinebat Klopo Kawala. Yuk berdua gini tadi Kak, tadi. Sing akeh. Paripurna berkata ngunjuk tirta degan ingkang awas sapisan. Udah Mas. Kadang lelati kang asta buka tujuan tirta degan lumengser sawetawis saking sasana Renengga. Kawistara katang lelati sampun lumengser saking sasana Renengga. Hadir kinti lastane kanthi susul pisan. Jangan asta. Sampun monggo Bu, sampun. Bapak Mustafa saged jemendang. Bapak. Nuwun sewu Mas. Bapak Mustafa saged jemendang nggih. Alon-alon. Katuran Jawa Tasno ingkang kinurmatan kanggih Bapak Mustafa telas menika Jayanti. Kanggih Bapak Syed telas menika Wati. Monggo Pak salaman. Nanti maju Bapak Suyatno nanti maju ya. Asal nanti akrab wonten lho Pak. Menika candrani wonten tetep bulung. Manteping kolbu kadang kang hapunten ganti. Tansah kadang pisan. Anggipun bareng kang putra putri kita saya kanthi ngagolong ngageleng sinambetan kinipun manah. Paripurna berganti manjing wonten ing sasana Renengga. Sampun, Bapak. Nggih. Nuwun sewu Bapak Mustafa sama miten sasana lenggah saged. Mboten saged. Oh, nggih. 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 Alon-alon mawon. Kadang-kadang iki monggo nyuwun donga pangestinipun Bapak Mustafa Trasanipun Dewi Jayanti napa ingkang ageng wetah ingkang angkir jiwa raga Mas Ayu Andriani Francisca. Mbak Andriani nyuwun donga pangestu wonten Bapak. Mas Rendika nyuwun donga pangestu wonten Ibu. Nyuwun donga pangestu. Dewi Jayanti nyuwun berkahi pangestu. Jabat tangan, Mbak. Awas ini. Boleh panjenengan kang gresi ora kok penonton pangestinipun Bapak. Anakku sing tak tresnani. Dina lan iki Bapak ya tansah tetunggal marang Gusti Kang Maha. Muga-muga siramu berkapak kulisan lan pangan nek tinggal urip lan
ilingo karo paci sama karo patuna anakku. Kau nak jalan pangestu dari itu, kau sengaja suruh nakal. Tidak, pandai, bapak tidak. Bergantian. Disayang bapak, disayang Rin. Putrinya disayang, sayang kiri kanan kiri. Mbak isi maju. Nah, masih di nonton mas kali ini. Nah, disayang bu. Nah, oke. Monggo bergantian. Kostani itu minangku pancen hari ngandut mau balik yang kosong sobat bentuk mau panas tuh di penipu ya bu panas on itu buka siang predikat kalau sama panganan di buat murid anak-anak hati-hati untuk ada sekolah aku kaya kau tadi kalau kau sakit nama kamar waktu ini fitri yang lagi rotan anak sambal sayang ya disayang ya ya dulu saya bu bapak ingat lutasman pilih baca dengan kamu kecil rokok pulau buat untuk mau istri berkumpul anak menjadi atas nama Rinolan menikah apa ya tak satu dungo lalu marah sungkus di kamu moga-moga dicapai apa sing tadi kekaramanmu ya ilingo ya nak ya taruh puasa yo ilingo karo dulur serta kata kabeh kerana ilingo nak kewajibanmu ya kerana kono jalo pangestu ning ibu nggih sing tak Islam. Sambut disayang bapak nggih. Nggih, disayang. Nah. Bergantian, monggo. Terus ibu nggak mau pangestu dengan ibu. Mau pancen hari kangen kamu itu estu yang mau pangestu dengan ibu.